1, 2, 3. Duh, kayak sayuran apa ya? Cilik. Bening potong telung lah. Seger awan-awan iki. Bening karo nyambel nasi ngono. Bening iki. Beh, ya ini panas sih. Aduh. Ini panas sih karuan. Tur reno di yuk. Nyapa lo? Wah, celok-celok yo nyapo kayak gitu. Panas gede dulu lo. Panas sih koyo ngene kok. Yo. Wah, bapak nyapa tuh celak-celok lagi. Panas sih koyo mbok nonton. Iya, bang saya arep golek godhongmu lagi nggo nyayur kok Santai urip. Ora sakit kayak oyo-oyo. Lho ora mbek lawuh, aku arep madang bingung lawuh. Salah. Halah wong arep nyayur bang elung kok ben seger. Aduh. Nyapa tuh, Pak? Kupingku kenapa gitu? Beban apa gitu? Beban apa? Aduh. Tuh. Nanti lo Pak Ren apa-apa no lo? Duh. Gila ya Allah. Kok denging ra, Ton? Cek. Ora. Cek. 1. Cek 1, 2, 3. Tes 1. Ora lo, Pak. Kenapa nih, Ton? Kok malah kok makta lo? 1. Pak. 1, 2, 3. Malah ngejak balik lo iki. Lu kuping kuwi loro malah Saya ngejak balik ki sapa wong tak cek kok. Iya toh. 1. Gawat iki. Pak iki kelebon apa lho Ren apa? Lampu pasengi kok kene iki lho, Ton. Aduh. Ora aku ngomong apa? Malah nyayur long, golek long ki keri lho. Cuma kan lek kupingku malong lho sing pikirne iki. Sing mikirne lo ki sapa? Lah ki mau long ki olong lho cuma Krungu apa ora aku ngomong? masalah kondisi iki lho Ton, kupingku nek balik ya balik kok gak balik. Iki penting kupingku ki lho denging iki lho. Loh iya aku kira iki lho Pak, itu aja. Krungu ora aku ngomong ki. Ya ampun kon delok kupingku kok malah malah geger jek mulih didelok enak apane lho. Delok. Iki lho Ton delokan iki lho Ton. Ya Allah ndi toh? Cek, Mbak. 1, 2, 3. Cek. 1, 2. Tes. Ora, Pak. Lah kon delok kok malah meneng ae iki mbok delok yo didelok enak apane kok malah meneng ae jomblong ae malah mbok injen koyo injen tikus. Didelok lho jerone enek ora kok malah kuping denging koyo ngene kok malah. Halo. 1, 2, 3. Cek. Ora, Pak. Kok malah mbok delok tok Ton. Aku ngomong kok kon delok to. Enak apane? Saya balik. Ayo balik. Balik. Wes ayo neng dokter ae. Sedurungane parah iki rodokan. Ayo. Parah iki rodokan. Pak. Pak. Boleh nih. Jajal kupingnya kei banyu. Enak asu ki ditodon enak asu lho. Asu koyo Kupingnya kei banyu iki lho. Kupingnya iki dikei banyu. asu. Kuping kok ora mikirne asu. Asu kok ana disuruh banyu. Kupingnya Pak, kuping. Iki lho iki kupingnya kei banyu jajal ngene terus dikene kene jajal. Nah, ngono. Wes. Wes. Saya balik. Ya ayo balik. Yo ayo balik malah. Ayo. Wes kena gonen dokter ya. Ayah marahan.